Wa man fattara mu'minan lailata asyura fa ka'annama aftara indahu jami'u ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa asba'a butunahum. Sapa wonge sing gelem ngeki buka wong sing gelem poso Asyura pake njeng mbah sore-sore do golek wong sing poso-poso nek perlu sampean tok tengah dalan nggo bungkusan to pira sapa sing poso kene tak weki mbah ganjarane padha karo makani kau kabeh umat Kanjeng Nabi. Wong sampean sedekah sak nampan wis sasi sepi pisan ngenteni selapan kisuk iki lho sedekah. Nggih, dilakoni mumpung ana momen tertentu yang dimana kita melakukan sedikit tapi ganjarannya pirang lho ngono tak kandhani sampean iki. Anu to iki aja ana takon anu to iki lho dawuh Kanjeng Nabi. Sing dawuh Kanjeng Nabi. Lho ngono mbah. Makane kula nyuwun ten panjenengan sedaya khusus ten wonten dinten niki ayo do akeh-akeh non njaluk sepura mergo napa mbah mergo para nabi-nabi riyin wonten Nabi Daud niku di sepura Gusti Allah wonten tanggal sedo dosa Nabi Musa diselamatkan dari kejarannya Firaun niku nggih di tanggal 10 Suro dina kiamat diciptakake nanggon wulan Suro langit bumi diciptakake nanggon wulan Suro Nabi Ibrahim diselamatake sangka geni iku ya nek wulan Suro. Artinya apa Pak? Wulan ini tuh banyak jenis keramat yang diberikan oleh Allah. Banyak karomah-karomah Mbak. Aja anggap serem. Nggih, aja dianggap serem nggih. Ora, sampean ben ngerti Pak Dro aja mikir kris wae sampean iki. Panggir 10 suro ngubah kris. Lah apa 10 suro ngaji to Pak? Jare ngubah gaman jare agamanmu ku badhe kono Pak. Pusaka sing paling jos pusaka sing digawa dhewe. Halo, Bu. Pusaka sing paling jos pusaka sing digawe dhewe, sing digawa dhewe. Dadi sampean gak usah bingung aku wong wedok mosok koring muri ngombah gaman. Lapon omah wae, Bos. Bojone sampean kumbah nek perlu didusi teng awengi. Lo gak apa-apa Mbak.